tetekadya butula warpan jriting Moranggesti rekata ingkang bojo lelayu sepi waladalah wadadidah ana satya cilik bungkik kakik menteleng mripate bringose sekepel sisih krugat sapa kowe tambuh lawan aku Setyaki ya Sencaki sing dadi aranku ladalah kowe sing tak goleki lek nomripatmu jerengen gobokmu putra siswa Sukalima putrane Begawan Durna kabeh dina iki murid-murid Sukalima goleki menungsa sing jenenge Senjahe jare wis mulasara guruku dasarku para nyata yen gurumu tak pulasara ing pancen murid-murid ora trima ayo maju rene kelakon tak go keset diasmu lah dalah atos rembugmu ora gelem nekuk dengkul mungso aku candak sabet ki rembangan remuk dadi rempon pecah sirahmu lakon ha iya mati menteleng mripate parap ora ge maju yo hop ngalih sambut tanganmu aku hai biar canda kowe mati kowe mati ya ayo ngatek kok wah candak lan lo ha to wet kurang ajar gue tidak
Ojo sengguh aku kalah musuh diapur musuh jahit ora ge maju yo mengkolong koyo blanten parep ya tiaku ayo yo waduh candak Ngapa kok? Sampluk waduh pecas ndakmu lakon hei layu yang tiwe sedake sampluk godo mudhar kowe mencolot parep yo awas lu mundur wah munyuk putih kowe sing jenenge Anoman kowe wah iblis munyuk parek candala rica-rica mudar kowe wah semale ora mencolot candak tak eret-eret kaya karet rajang-rajang kaya brambang iris-iris kaya kubis yang sebut tatu cengesan yo awas nyuk-munyuk bedes awas wet wet candak kowe mati wet udah ajar canda
corong dadane sapa iki? Satria Pringgondani Raden Gatotkaca. Lah dalah kowe to Gatotkaca. Wah. Irikata sang Gatotkaca non mapak arga suta. Pekabira Kresna. Gatotkaca murang tata nyoto satriya luwe maju kepara ngarsa adu kaprawiran yakti iki satriya sakti tanding utama mesti unggul yen to sira daya aja nguci rengah uret ora burung ero mapyane Gatotkaca ana paran murid saka 5 wis padha samatong ngrangket anak-anak Pandhawa langkah ana bangkiku morage maju rene kelakon potol ndasmu ladalah wah ketoke alus ning kasar rembugmu gilang-gilang kuandamu wah wes mundur ajur kowe Gatotkaca maju yo hop hop lop Canda loh luput. Wah.
sirah disabri. Ayo ngateko. Aduh, mumet sirahku. Lho. Aduh, nanti ya. Buta Pandhawa tata gadewe Indriyaksa Sara Maruta Awana Bana Margana ladalah kowe Werkudara malah mapake putra-putra Sukalima monggo kondange kuwi ya putra siswa Sukalima iya aku ngrumangsani aku murid Sukalima ning iki dina lamun to para buta bakal ngrusak katentreman Ngamarta wong suwe Werkudara konangan yaksa denta gigit sumpeng apit kelakon pedhot gulumu wae Yaksa Purarupari sedeng nalengger ayo orang pinggir hilang nyawamu wah orang alih kena tungkakmu menteleng hak ayo diam awak temen awak
ora ge maju. Ah. Oh, Jian. Awak apa kayu? Diam. Muncul ke Werkudara. Aduh, mati aku. Gulu dipedak. Werkudara edan. Ora tatanan kowe. Aduh, pedhot napasku. Waduh, ayo ojo kakang sambat. Nyododo ndidodo Werkudara adepana Yaksa Denta. Anu yo. Wet, lon, roh, wet. Aduh, mati aku. Wet, roh. Wedian. Orang ngalih kelakon kena tungkakku ngomong. Wedian. Yo, awas Werkudara. Wat mati. Janda. Wah. Nene kok angel cekel-cekelanmu. Janda kowe. Wah. Aku arep kapake Werkudara. Aku culke Werkudara. Wah!
maroreh manguswa myung brengeng aneng marga amal agung pripun Kakang Durna anggenipun ngrekodaya budidaya mboyong jamus Kalimasada antuk karya napa mboten? Oh, Dik Patih Sengkuni. Cilaka Dik Patih. Lho kok cilakane pripun? Jalaran kula ngambil jamus Kalimasada ku saya ora kajen. Wah, kula jenenge wong tuwa jenenge guru dienggo bal-balan bocah nom-nom. Dienggo remuk-remukan Setyaki Antasena. Aduh. Lho, murid sampeyan Werkudara sekawit mbelani kula. Ning bareng ngerti kula niku ngajak murid-murid kula bola bajingah, bola buta ngoten niku. Wah, Werkudara melu cancut tumandang. Padha-padha murid saka 5 gelut dhewe. Werkudara gelut musuh buta-buta saka 5 niku. Mesti kalah. Cetha Dik. Werkudara niku kabeh ngilmu kula niku kula wenehke Werkudara. Niki wae padha karo ngilmu kula du kalih ngilmu kula dhewe. Nggih. Sing menang ngilmu sing kula wariske Werkudara menang. Ning nggih niku terus cilaka ora iso mboyong jamus Kalimasada mangga. Wangsiting Bathara sing kula tampa wahyu kamulyan badhe tumurun wonten negari Ngastina lamun to jamus Kalimasada mapan wonten negari Ngastina. Sampeyan Brahmana pendhita ora kurang cara ora kurang reka. Bakunipun anak Prabu Duryudana sampun percaya kalih sampeyan Kakang Durna pripun carane jamus Kalimasada kudu tekan Ngastina. Yen sampeyan bali nglenthung ora nggo jamus Kalimasada, wah ora wurunga tugel gulu sampeyan. Durnaina panalinganira lumajaring radri cinandhak risang trusna jumena mustaka kabuncang mungging wana kula jenenge wong tuwa nggih sugih cara sugih rika sampeyan ampun kuwatir pun sampeyan kundur yen teng Ngastina. Kula badhe sowan wonten kahyangan Dandang Mangure. Batari Durga. Nggih. Nderek pripun? Ah, mboten. Yen pancen badhe sowan wonten dewane iblis kula mboten melu. Kula tak nekuk penjalin mawon, kula tak matur wonten ngarsanipun Sinuhun Prabu Duryudana yen panjenengan Kakang Durna sowan wonten Dandang Mangure. Nggih, sampeyan ampun kuwatir bakunipun jamus Kalimasada tertamtu mapan wonten Ngastina kinarya srana tumurning mayu kamulyan dewa.
Driya mangu mangungkung ngandhuhan rimang lirlena tanwa kanin yen tantulusa mengko diawutama Yai Werkudara cendhong piye saiki mbelani gurumu Durna apa mbelanipun Kakang Dwarawati iya aku rumangsa kleru aku sing luput ora nyono ora nglegiwa Durna guruku nggone teka ana Ngamarta nganti murid-muride wujud raseksa aku duwe panyokra bawa lamun to guruku duwe sedya sing ora becik lah mula kang kuwi yen wis percaya lahir batin lawan pun Kakang Dwarawati ki narya kusir manuta iya saiki aku manut Koko Prabu Dwarawati sakwetahipun mangsa borong padha pamrih kanugrahan menika enggal tumurning negari Ngamarta nok inggih Koko Prabu Kengrayi Harjuna nyadong dawuh kados pundi lampahing para kadang Pandhawa wis kacetha lamun to Nyai Puntadewa nggene ngambahi alam pangimpen nitih kreta sing ngusiri Kanjeng Hyang Abiyasa Yayaji mboten wonten awonipun monggo enggal digelak lampahipun suwaning Saptwarga suwan Kang Hyang Abiyasa nyadong dawuh amrih kanugrahan menika enggal tumurun ngarsa padha
tan samar pamoreng soksma sinuksmaya winahyu ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyap-layaping aluyu wilayah sarade selikur dina ora ngono orang legewa pendhita saka 5 Begawan Durna sing swaning dandang mangure janur gunung kading aren ana wigati apa Begawan Durna marage matura lole Kanjeng Ibu Bathari prasajan kewala anggen kula sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga kula namung badhe nyuwun senjata pitulungan bot-botipun kula menika tinangisan dening anak Prabu Duryudana ing Astina mangsiting dewa badhe tumurun kanugrahan wahyu kamulyan ing sarat serananipun Jamus Kalimasada kedah cumandha mapan wonten ing negari Astina awit lantaran daya kekiyatanipun Jamus Kalimasada kala wau ingkang saged narik kanugrahan wahyu kamulyan yen mangkono mbok ya kowe ngrekadaya budidaya sing ngasta Jamus Kalimasada Nalendra Ngamarta kuwi diaturi rampuh ana negara Ngastina. Tertamtu Jamus Kalimasada mapan ana negara Ngastina. Ibu. Kula menika sampun ngrekadaya budidaya sampun hapus krama. Kula matur wonten ngarsanipun murid kula Puntadewa yen Ngastina ketaman pageluk. Syarat palras syarat paluya temajati jati temah nirmala. Lamun to Ngastina kacondhokan Jamus Kalimasada badhe kula boyong jebul tinempun wah kathah sing dadi pepalang Sencaki Antasena Gatotkaca wah ora kajen lho bilanggen kula sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu pripun caranipun supaya Durna iso ngrebut Jamus Kalimasada sarade selikur dina Begawan Durna yen pancen nyata jeneng sira bakal nyun sabiyantu ana tetembungan jer basuki mawa beya pinten redananipun pinten pitukane mbayare pinten UKT-ne pinten uang gedunge pinten di total sedaya sak kos-kosane pun yen mung perkara Mas Pices Raja Brana niki saking Ngastina mboten kirangan menapa mawon. Sawi kula aturi paring dawuh Kanjeng Ibu Bathari Durga. Dudu Mas Pices kinten barlian sing tak karepke. Aku sago sabiyantu Jamus Kalimasada kok gawa ning besok lamun to wis titiwancine Begawan Durna temekeng pati sukmamu kudu dadi andhanku. Sukmamu besok kudu dadi abdiku dadi baturku ana dandang mangure sagoh apa ora sukma kula dados andhanipun Kanjeng Ibu iya sagoh apa ora upami kula ngajak kanca ngoten pripun sukmane Sengkuni dikatutke pisan ya niku. Merga kula niku ora iso pisahi karo Patih Sengkuni kanthi kula. Kowe iki sing rekoso kok aja-aja. Sing tak karepke sukmamu lah kok malah diwimbi sukmane Sengkuni ya ora dadi sabab. Waton besok sukmamu dadi kekesetku papan ana kene. Ya kaya sing teng ceruh guri-gurimu kuwi ya sukma-sukma biyen nalika urip njaluk tulung marang aku. Wah, sukmane jolang. Lah kok dadak untune.
kaya ngene. Aku kancamu besok. Wis ora apa-apa tak kancani ya, Jok. Sementara kowe ning kene sik bakune aku iso nggo jamu sekali Mas Ada. Ora. Wis. Menika wingingipun sukmane Julang menika sukmanipun sinten? Kuwi mono sukmane kampret. Aku sukmane dodo. Jebul sukmane dagelan-dagelan do suwita Kanjeng Ibu. Oh, nggih. Kowe sago. Sagah. Yen kowe sago Jawa Semelang, iki dina Pulanggana bakal manjing ana ragamu. Pulanggana niku sinten? Pulanggana sing lenggah nang nguriku iki. Pulanggana kang bakal sabiyantu kowe mboyong Jamus Kalimasada Pulanggana. Wah wonten dawuh Kanjeng Ibu. Manjing ana ragane Begawan Durna. Sakit ya. Sampun mancing raganipun Begawan Durna Kanjeng Ibu. Bagus, golek ana para Pandhawa. Yen ketemu yen panggih karo Pandhawa lajeng gigit janggane Pandhawa patene siji mbaka si. Saken dawuh nyun pamit Ibu.